wa bi ulumi fid dharain amin. Adabun naumi utahe iki kubab martelake adab itu iki udah turu kolan dika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ida ateta nalikane nekani sira madja'aka ing kon turu ira fatawadha mangko wudu sira wuduaka kelawan wudu sira li sholati maring salat umat wajib mangko nuli turu mereng sira ala sikika ing atase sisi ira al aimani kang tengen wa kulan ngucap sira Allahumma du Allah ini sedune ingsun iku aslam tu masrahake ingsun nafsi ing awak ingsun ilaika maring panjenengan. Kanjeng Nabi dawuh ketika kamu mendatangi tempat tidurmu maka wudulah dengan wudumu seperti wudu untuk sholat. Kemudian tidurlah miring pada lambungmu yang kanan dan ucapkan Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu dhahri ilaika wa fawatu amri ilaika rahbatan krana demen wa rahbatan lan wedi ilaika maring panjenengan la malja'a wa la manja minka ila ilaika amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa nabiyyakal ladzi arsalta waj'alhunna akhira ma tatakallam fa innaka in mutta mongko setuhune sira lamun mati sira min lailatika saking wengi ira mutta mongko mati sira ala fitratul Islam ing atase sucine agama Islam wa asbahta lamun tangi isuk sira asbahta mongko manjing asabta mongko ngenani sira khairon ing perkara kang luwih bagus. Baca doa ini pada lambungmu yang ketika kamu mendatangi tempat tidurmu maka wudulah dengan wudu untuk sholat, kemudian tidur miring pada lambung yang kanan dan ucapkan doa ini tadi Allahumma inni aslamtu ila akhirih. Sesungguhnya jika kamu meninggal dunia di malammu itu maka kamu mati dalam keadaan sucinya agama Islam. Jika kamu tidak meninggal tapi kamu masih diberi kesempatan sampai pagi hari maka kamu mendapati kebaikan. Ya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man qala manutus sapa iku kala ngucap sapa hina yawi ing dalam semangsane temurun ira ila firasi maring lemeke aman ya. Medun ila firasihi maring leme iman la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa hamdu ala kulli syai'in qadir subhanallah alhamdulillah wa la ilaha akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil azim ufirat mongko den ngapura apa dunubuhu pira-pira dosane man wa in kana senajan ana apa dunub iku misla zabatul bar padane umbluke segara. Siapa yang mengatakan ya ketika mendatangi tempat tidurnya artinya sudah di atas tempat tidur mengucapake la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah akbar wa la haula wa la quwwata illa billah azim, maka diampuni dosanya meskipun dosanya itu sebanyak buih yang ada di lautan. Wa qala sallallahu man qala utasapa iku kala ngucap sapa man hina ya'wi ila firasi semangsane nekani maring tempat tidure man astaghfirullahalladzi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaih salah samarat ghufirat maka di ngapura apa dunubu dosane man wa ing kana senajan ana apa dunub iku adada awraqil asjar sejumlah wilangane godhonge pira-pira wit wa adada ayamid dunya lan wilangane pira-pira dinane dunya. Siapa yang mengucapkan ketika di atas tempat tidurnya Astaghfirullah alladzi la ilaha illal hayyul qayyum wa atubu ilaih
3 kali, maka diampuni dosa-dosanya meskipun sejumlah bilangan dedaunan yang ada di pohon dan sejumlah hari yang ada di dunia. Ringan kan? Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam min muslimin ora ana ta muslim siji yakhud iku ngalap maja'ahu enggon turune man fayaqra mongko maca suratan ing sak suratan min kitabillah sing kitab Allah illa wakkala kejaba masrake sapa Allah bi kelawan man malakan ing malaikat yahfadhu kang njaga sapa malaikat ing man min kulisen sange saben-saben suwiji uti kang larani apa saeng man hatta yantabih sehingga tangi sampeyan naumi sang turune man. Membaca satu surat dari Al-Qur'an ketika mau tidur, maka ya Allah kecuali Allah akan memasrahkan dirinya satu malaikat, ya Allah akan masrahkan pada orang yang membaca itu satu malaikat yang menjaganya dari segala sesuatu yang menganiayanya sehingga ia terbangun dari tidurnya. Suratan apa saapale ya al-ikhlas sing cendhek, al-falaq, muawwidzatain ya. Manut sampai ku qara maca ayat al-kursi ayat kursi hina ya wis ing dalam mangsane medun sapa man ila firasi maring leme eman nami ya karibhu mongko ora marek iman apa setan sahat hingga manjing subuh sapa man. Saya baca ayat kursi ketika mendatangi tempat tidurnya, ya maka setan tidak akan mendekat dengannya sampai ia masuk subuh. Ayat kursi dibaca ketika sholat. Waman qara'a fatihatal kitab, siapa yang baca al-fatihatal kitab ing fatihai kitab wa qul huwallahu ahad qul amanahu mongko paring aman ing man sapa Allah min kulli syai'in saking saben-saben silal mauta kejaba mati. Ya Arab tidur membaca Fatihah, surat Ikhlas, maka Allah akan memberikan keamanan dari segala sesuatu kecuali mati. Wa qala sallallahu alaihi wasallam utus sapa iku awa medun ila firasi maring firase man tahirun halis suci ya guru ahli eling sapa man Allah hatta yaghlibuhu sehingga nglendeh ing man apa anu asu ngantuk alam yang qalib mongko ora pindah sapa man saatan ing dalam sak mangsa sing wengi yasalu hale nyuwun saman Allah khairan ing kebagusan min khairid dunya saking khairan ing kebagusan min khairid dunya tinimbang kebagusane dunya walan illa atau kejaba paring sapa Allah ing man iya ing khair. Siapa yang mendatangi tempat tidurnya dalam keadaan suci, duwe wudu, eling maring Gusti Allah, mengingat Allah sehingga ngantuk mengalahkannya, maka tidak akan pindah orang itu satu waktu dari malam yang meminta ya siapa orang tersebut kepada Allah kebaikan dari kebaikan dunia dan akhirat kecuali Allah akan berikan padanya. Wa qala sanida awan nalikane nekani sapa rajul ila firasi maring firase rajul ibtadarahu mongko agege ing man sapa malakun malaikat wa setan fayakun ngucap sama malaku malaikat ihtim mungkasana sira bihon lan bagusan wa ekul ngucap sapa sa ihtim mungkasana sira pisan kelawan kealean wa ita saya kodan nalikane saman kala ngucap sama malik iftah buka sira bihon bagus wa kala ngucap sama setan iftah buka sira bisarin kelawan kealean. Jadi setiap rajul mendatangi tempat tidurnya, malaikat dan setan itu berlomba-lomba menyegerakan dirinya untuk mengucapkan kepada yang tidur itu, bukalah ya ihtim bisyarrin. Malaikat mengatakan ihtim bi khairin, akhirilah dengan kebaikan. Ihtim bisyarrin, setan mengatakan pungkasilah dengan keburukan. Ketika bangun bukalah dengan kebaikan, setan mengatakan bukalah dengan keburukan.
berlumba-lumba segera mendatangi orang yang tidur. Babu fis shadaqati ta'iku bab ing dalam martelake sedekah. Kala nanti sapa sallallahu alaihi wasallam hasinu muga-muga hasinu jaga sira kabeh amalkan bondo ira bizakah lan zakat wa darulan. Wadawu tu wadawu lan nambone sira kabeh martakum ing lara ira bis sedekah lan sedekah. Jagalah hartamu dengan zakat, obatilah sakitmu dengan sedekah. Waman kana yu'minu billahi yaumil akhir, siapa yang iman kepada Allah dan hari akhir, falyu'addi zakat amalihi, hendaknya ia membayar zakat hartanya. Wa ma min sahibidabin ora utawi wong kang duweni emas wala fitna ora kang duweni perak la yu'addi kang ora bayar sapa sahib mina saking dhahab fiddah haqqa ing hake saking hake dhahab fiddah illa idza kana kejaba nalikane tinemu apa yaumul jum'ati dina apa yaumul kiamat sufihat mongko den gelar sapa den gelar lau maring sahib apa safaiha minarin pira-pira gelaran saking geni fa uhmiya mongko den panasake sapa sahibul dhahab alaiha ing atase sofaih finari jahanam ing dalam neraka jahanam fayuqa mongko den tali pihak lan sofaeh apa jambu lambunge man wa dhaharuhu lan gegereman kulama baridat semangsane adem apa nar uidat mongko den baleni apa nar lahu maring sahib. Barang siapa yang iman kepada Allah dan hari akhir maka bayarlah zakat hartanya. Tidak ada seorang yang memiliki emas dan tidak ada yang memiliki fiddah perak yang tidak membayarkannya haknya kecuali di hari kiamat nanti digelar untuk sahib budzahab wal fiddah sofaiha minar gelaran sangka geni neraka. Kemudian diurupake fa uhmiya dan panasake naon sofaih ing atase sofaih finari janam ing dalam neraka janam. Fayuqwa mongko den talekake utawa tempelke utawa dijos. Fayuqwa mongko dijos pihak lan sofae sing sangka api neraka itu apa lambunge lan gegere. Ulama ben semangsane adem apa nar dibaleni kaya mau kanggo sahibuz dzahab wal fiddah. Qala sallallahu alaihi wasallam zakah ta wong kang nyekah zakat benar iku ing dalam neraka. Wa ma talifa ora rusak apa malun bodo fi barin ing dalam daratan wala barilan ora lautan illa bisan man zakah kejaba kelawan sebab nyekah zakat. Wa mana qasa ora kurang apa malun bondo min sedekaten saking sedekah bal yazidu balik tambah apa mal bal yazidu balik tambah apa mal. Wong sing nyekah zakat itu di dalam neraka, tidak rusak harta di daratan, tidak di lautan kecuali sebab nyegah zakat. Tidak berkurang harta dengan disedekahi tapi tambah dan terus bertambah. Wa qala andika sapa sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu te sedekah iku tunammi ngebahake apa sedekah rizqa ing rizik ngembangake atau mundhakake rezeki
sedekah kowe ngundakake rezeki. Wa tazidu lan nambah apa sedekah fil umri dalam umur wal mali lan bondo. Nambahi umur lan bondo. Wa sedekah tu ta sedekah fisir ing dalam samar tudfiu iku meredam apa sedekah khotobar rabbi ing muring-muringe pangeran, kemarahannya Allah. Sedekah dalam samar, tingkah samar itu iso memadamkan kemarahan Allah. Wa fil alaniyati lan ing dalam tingkah ngedeng tukafiru iku nebus apa sota al khotiata ing kesalahan keluputan waktu dihibran ngilangi apa sota ansaifiha saking wong kang duweni sedekah mi'atan ing 100 wasabina lan 70 apane saron kaelean. Wasata itu sedekah iku taruddu nolak apa sa'adhu al-qadha ing keputusan al-mubram kang wis den pesthekake. Sedekah iso ngilangake marang wong sing sedekah 170 keburukan. Sedekah itu iso nolak putusan yang sudah dipastikan. Waqala sana amamin muslim ora ana utahe muslim siji yaksu iku nganggoni sapa muslim musliman ing muslim liyane sapa ing pangelakan kejaba sapa muslim fi dimmatillah iku ing dalam tanggungane Allah taala samadama ing dalam selagene langgeng alise muslim manusia sab apa herokatun pipih. Tidak ada seorang muslim yang memberi pakaian kepada muslim lainnya kecuali muslim itu dalam tanggungannya Allah selagi atas muslim itu sangka pakaian apa khirqatun pipih. Wa qala afdhalus sadaqah utama sedekah iku tata sedekah entos asira wa antara desariku sahihun sehat sahihun kang sugih tak mulu tak mulu hale ngarep-arep apa sota alghani ing sugih watah salan wedi tak mulu angen-angen sira alghani ing sugih watah salan wedi sira al faqra ing fakir wala ayata sadaqo lan yakti lamun utawi yen to sedekah sapa almaru awawan fi hayan dalam uripe marun bidinang kelan sak dirham khairun bagus la kedue marun min ayat tinimbang sedekah samarun bimiati kelan 100 dirham inda mati nalikane matine marun wala yukhrid lan orang ngetokake sapa rajul sedekah hatta yafuka sehingga mecat sapa rajul lihiya sab'ina ing jenggote 70 apane setanan setane. Hendaknya sedekah siapa seorang dalam hidupnya semasa hidupnya dengan 1 dirham itu lebih utama baginya daripada sedekah dengan 100 dirham ketika meninggalnya. Sedekah isih urip luwih utama sakwise tinimbang sakwise mati. Wala yurid lan orang ngetake sapa rajul-rajul sedekah hatta yafuka sehingga tidak mengeluarkan sedekah siapa seorang terhadap sedekah sehingga ia mencabut jenggotnya setan 70. Waqala salam layak balu orang terima sapa Allah sedekah sedekah rajul wali kedhi rajul du rahimin utawi duweni sanak muhtajun kang butuh. Jadi ndak ada sedekah kanggo wong sing keluargane membutuhkan. Artinya ndak boleh. Wa sadaqatu sadaqah alal miskin sewang miskin sadaqatun iku sadaqah siji wa ala dirahimin ing atase wong kang duwe mahram sentane iku sadaqah loro. Sadaqatun male sadaqah wasilatun lan nepung sanak. Sadaqatul faqah nanti sapane sadaqatul fitri uta sadaqah idul fitri iku mudahiratun
bersihake lisan ketemu kang poso minalawi saking nganggur puasa Ramadan utawi bulan Ramadan mu'alaqon den gantunge ben sama ing antara langit wal ardi lan bumi layar fa ora den angkat apa Ramadan illa bi zakat kejaba kelan zakat fitrah. Sedekah fitir ya di meneh Allah tidak menerima sedekahnya seorang yang baginya mempunyai kerabat yang butuh. Sedekah atas orang miskin itu pahalanya 1. Sedekah atas orang yang punya kerabat itu pahalanya 2. Apa itu 2? Sedekah dan menyambung silaturahim. Kanjeng Nabi waqala ngendika sapa Nabi sedekatul fitr sedekah Idul Fitr. Artinya zakat fitrah itu membersihkan bagi orang yang puasa dari nganggur atau dolanan. Bulan Ramadan itu digantungkan antara langit dan bumi, tidak diangkat bulan Ramadan kecuali dengan zakat fitrah. Babu fisyam utai kebab martelake ing dalam puasa kala ndika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala nalikane manjing sapa apa Ramadan futihat mongko den buka apa-apa jannah pintu-pintu surga wa kulikan lan den tutup apa-apa neraka pintu-pintu neraka wasusilat lan den rantai sapa setan wana tanan undang-undang sapa munati kang undang-undang kala den saben-saben wengi ya bagil khair duh wong kang remen kebagusan akbil nampa sira madhepa sira waya begisar wong kang ngarepake kaelan aksir nyendekake sira. Ketika masuk bulan Ramadan dibukalah pintu-pintu surga, ditutuplah pintu-pintu neraka. Dirantai siapa setan dan ana wong sing undang-undang memanggil setiap malam Ramadan. Ya bagil khair wong sing ngarepake kebagusan akbil terimalah. Waya bagisar wong kang arep akalan aksir ringkeslah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Astaghfirullah dengar enggak yang belakang dari tadi? Ora krungu? Waqala andika sapa sallallahu alaihi wasallam manutawi sapa iku soma puasa sapa man Ramadan ing dalam bulan Ramadan imanan krana iman wahtisaban lan krana arep-arep ganjaran ghufira mongko den ngapura lau kedeman apa ma perkara takodama kang wis dingin apa ma perkara takon dingin apa maminta saking dosane man. Siapa yang puasa Ramadan iman yakinake membenarkan itu adalah perintah Allah. Wahtisaban sukarela ikhlas. Ghufira maka diampuni untuknya dosa-dosa yang sudah lewat ya. Siapa yang qoma Ramadan melakukan sholat taraweh di bulan Ramadan imanan wahtisaban ghufira mongko den ngapura kedeman apa madosa takodan dengan mintami sing dosane man. Jadi riwayat satu soma Ramadan, satu riwayat qoma Ramadan. Qoma di sini maksudnya sholat taraweh. Amin, sholat taraweh ikhlas iman khusyuk ya. Maka diampuni dosa yang telah lewat. Waman soma siapa yang puasa yauman ing dalam siji dina fisabilillah ing dalam dalane Allah ja'ala mongko dadekake sapa Allah benon dengan antara iman wa benon dengan antara neraka khandaqon ing parit. Kama bainas sama'i wal ardi kaya khandaq kang ana ing dalam antarané langit lan bumi. Wal hasanatu ta kebagusan siji ku bi asri amsalihha diwales kelawan 10 padane hasanah
ila sab'ati mi'ati dhifin tumeka 700 kelipatan ila som kejaba puasa. Kala dawuh sapa Allah taala fa inna stunisum iku li kedue ingsun wa ana halit ingsun iku aji balas ingsun bi kelawan som. Ya daun ninggal sapa wong sawate wong wa ta'amaulan panganane wong wa sarabau lan ombene wong min ajli krana arae ingsun wala halufu famis saib lan yakti utawi ambu cangkeme wong kang puasa iku atiap luweh wangi indallah sen Allah min rihil misik tinimbang wangen-wangen misik. Qala salam inna fil jannah setuhune ing dalam swarga baban ana lawang yuqalu dan ucapake lau kedue bab ar-rayyan apa royan layatuluhu ra mlebu ing bab illa shaim kejaba kang puasa fa idza takhulu moko nalikane manjing sapa saimun hu ing jannah faida takhulu monggo ing dalem nalikane manjing sapa saimun hu ing apa kang bab ulika monggo den kunci apa bab falam ya ora mlebu minusane bab sapa atun wong suci waman tahora waman untuk samiku tahora mlebu ing bab alam ya monggo ora ngorong atau haus sapa man abadan dalam salawase. Sungguhnya di dalam surga ada pintu diucapkan royan, tidak masuk kecuali orang yang tidak bisa masuk ke lewat pintu royan kecuali orang yang berpuasa. Ketika sudah masuk maka ditutuplah pintu royan itu, tidak masuk darinya siapa seorang pun. Siapa yang masuk ke dalam pintu royan tidak akan haus selamanya. Wala sallallahu man fattara shaiman walau tamrot. Manute sawiku fattara aweh buka saman shaiman ing wong kang puasa walau ala tamr senajan iku ngantese kurma siji sarbatin utawa umbenan banyu. Sarbatiman utawa umbenan banyu falau kudu man mislu ajri te padane ganjarane shaim. Minori ayang wasa tanpa saking tanpa yen to ngurangi min ajri sam sing ganjaran wong kang poso-poso suwi-suwi. Waman sama asba weh warak saman soeman wong kang poso kana mengkono apa dalika mengkono asba maghfiratan iku ampunan itu nubi maring dosane man wasaqaulan ngombeni ing man sapa Allah min haudhi saking telaga ingsun sarbatan ing saumbenan lain kang ora ngelak pada sawise sarba abadan salawase hatta sing manjing aljannata ing swarga. Waqala sallallahu alaihi wasallam qad ja'akum mustaqo ing sira apa syahr Ramadan bulan Ramadan syahrun azim rupane bulan kang agung fi dalam syahr lailatun utawi mangbengi khairun kang leh bagus min al-bisar tinimbang 1000 wulan wa man samonge iku tatawa amal sunah fi dalam syahr bi khosan bulan tingkah siji menal khair sangking kebagusan karena mengkono sapa man iku kaman ada kaya wong ada kang lakon saman faridatan ing farduan fi ma ing dalam perkara siwa kang saliyane Ramadan. Waman samangku adda nekane samal fi dalam Ramadan fardhan ing kewajiban siji kana mongko ana iku kaman wong adda kang nekane sapena ing 70 apane fardhan fardune fi ma dalam perkara sawahu kang liyane mah. Waman samangku aftara aweh buka sapa man ayo manisan Cina min wasang Ramadan min qadi audrin tanpa ana udzur lam yakli mongko ora nyauran seman apa samud dari bulan puasane setahun kuliah sekabehane Ramadan. Lam yakdi anu samud dari kuliah sekabehane saumud dahar wa ing kana sanajan ana iku samahu puasa sapa
man ing dahar. Jadi siapa yang berbuka puasa 1 hari dari bulan Ramadan tanpa ada udzur, maka setahun penuh dia puasa tidak bisa mengqadha untuk 1 hari yang ia tinggalkan tanpa ada sengaja. Wa qala sallallahu alaihi wa qala sanan wa sa'iku shauma Ramadan wa atba'u bi sittin min Syawal, lan ngetut bulene saman ing Ramadan saking Syawal kana kelawan 6 saking wulan Syawal kana mengkon saman kasiyamud dari iku kaya puasa setahun. Siapa yang puasa Ramadan kemudian mengikutinya 6 hari dari bulan Syawal, maka baginya seperti puasa 1 tahun. Wa shaumu Asyura utai puasa Asyura iku kafirus sana al-madiyah nglebur setahun kang lewat. Wa shaumu Arafah utai puasa Arafah yukafiru iku nglebur asanata ing setahun alati qabla kang sadurunge sanah wasanatal lati lan setahun alati batahu sawise som. Wa man sawonge iku sama puasa saman min kulli sanatin sabulat salasa ayam ing 3 pira-pira dina dalika mengkono sama Asyura ilari kasyamedar kaya puasa setahun. Siapa puasa Asyura dilebur dosa setahun yang telah lewat. Siapa puasa Arafah itu melebur puasa setahun yang sebelum dan yang sesudahnya. Siapa yang berpuasa dari setiap bulan 3 hari, maka itu jelas kaya puasa setahun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innal amal istimul amal iku turadu dan bentukake apa amal yaumal ism dalam dina Senin wal Khamis lan Khamis. Fa hibbu mongko demen ingsun an yu'radu yen tong mentokake ingsun ayu roda yen to den pentokake apa amal ingsun wa ana ingsun iku saimun wong kang puasa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam utai pirang-pirang wong kang puasa lesa corona iku lho keduwe saim min siame sing puasane saim ilal ju kejaba lapar wal atas lan dahaga wa ruba kon utawi pirang-pirang wong kang jumeneng salat tarawih lesa corona iku lho keduwe qaim min qiyami sangking ngadeke qaim illa sahara kejaba mligi begadang wa manasam iku lam ya taulane ngasaman kala zur ing ucapan Allah wal amalan amal bi kelawan zur oleh sameng corona iku kete Allah hajatun apa butuh min ayyada ing dalam ninggal ta'amahu ing panganane man wa saraponan umbene man oleh sarana poso yamu puasa minal akdi saking mangan wasufilan ngombe nama siam bestene puasa iku minal lawi saking omongan nganggur warafas lan tingkah lan penggawean Allah. Babu fil haji utawi iku bab martelake haji. Ola ndika sapa afdhalul jihad utawi taman jihad iku hajun wa haji kang mabrur wa umrah lan umrah ila umrah muka umrah kafaratan iku tebusan 5 maring taun penome dan antara karone wal hajul mabrur laisa jazun ilal jannah. Utama-utamanya jihad adalah haji yang mabrur. Umroh sampai umroh lagi itu kafarah antara keduanya. Haji yang mabrur tidak ada pahala baginya kecuali surga. Wa umratun utai umrah fi Ramadan di dalam bulan Ramadan takdir mahajatan iku bandingi haji siji ma'i salkan ingsun. Nek umroh sekali di bulan Ramadan kaya wong sing haji bersama Nabi. Wa man samiku haji falan yarfus mongko ora jima sapa ngalami afsuk lan ora gawe ala sapa man raja mongko bali mendene sing dosane man kaya dina waladatu ummu kang lairake ing man op sapa ummu ibune man. Wa qala saman tawafa bil bait khamsina marratan kharaja mongko metu saman dunu pisan dosane man kaya min waladatu ummu kaya dinane nglairake ing man sapa ummu. Wa qala saman istatal hajja uta sawe istatal puasa al hajja ing haji falam yahud mongko ora haji falamat mongko becik mati saman insyaallah mun kersa sapa Allah biyahudan ing hal Yahudi
wa insalan namun karab sapa Allah nasalan hale nasrani. Wa qala salatun uta salat siji fi masjid ing dalam masjid iku luwih utama min alfi salatin saing 1000 salat fi ma dalam perkara siwa kang liyane masjidi ilal masjidil haram kejaba masjidil haram wa salatun lan salat fil masjidil haram dalam masjidil haram afdalul utama nyati alfin salatan sang tinimbang 100.000 apane salatan sholawate wa man utus sami kumata mati batil haramen kan salah sijine tanah haram loro bu isa mongko den utus minal aminin saking pira-pira kang aman yaumul kiamat dalam dina kiamat wa man sawang iku zaiku ro'ane ningali ingsun ba'da mamati sawise mati ingsun fakaan nama mongko kaya tune fakaan nama ro'ane kaya stune ningali sapa men ingsun fi'atan den uripe man ro'ane wa man sawang iku ro'ane ningali kubri ing kuburan ingsun kuntu mongko ana ingsun ketiman safian iku wong kang nyafaati yaumul kiamat dalam dina kiamat. Babu fin nikah wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Rabbi fanfa'na bi barakatihi wa